Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mundi dawuh-dawuh dalem Gusti ingkang sinerat ing kitab suci. Menapa ingkang dipun ngendikaken Gusti Yesus menika dados tuntunan tumrap ing gesang kula panjenengan anggenipun bangun gesang ing alam donya menapa dening sak mangkih kangge gayuh gesang swarga. Gusti Yesus ngersakake para murid dalem lan tiang-tiang sing pitados marang panjenengane bilih panjenengane menika dalan kasunyatan lan urip. Estu ngestokaken menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti. Lan lumantar wausan Injil dinten menika menapa ingkang dados dawuh dalem Gusti kula piyambak ngraosaken saklangkung awrat. Boten amargi kedah ngangkat beban sing abot, ning awratipun amargi benten kalian menapa sing biasane utawi kekarepane kula panjenengan. Injih menika babakan ngetingalake welas asih dalem Gusti wonten ing gesang pasrawungan. Nah menika tentu boten gampil, awit welas asih dalam Gusti menika ngapunten sedaya dosa-dosa lan kalepataning umat manungsa. Kadangkala keraos Gusti menika boten metang sepinten kathahe lan sepinten aurate dosane awake dhewe. Lan kepara Gusti nggih tansah paring wekdal supados kula panjenengan martobat. Gusti tansah gadahi pengajeng-ajeng bilih kula panjenengan menika dikersakake martobat, nggih mbok menawi awake dhewe sok-sok malah migunakake kesempatan ora kanggo martobat ning nambahi dosa. Awit nggih saking kasekingan lan karingkiane awake dhewe kula panjenengan langkung gampil lan langkung srek tumindak dosa tinimbang tumindak ingkang nuntun kula panjenengan marang kasucian. Sing asring kula aturake yen awake dhewe sembahyang 5 menit menika rasane wis suwe banget, ning nek nonton iklan utawi nonton TV 2 jam kuwi jenak. Menika dados pratandha bilih boten gampil kados pundi ngayati kersaning Allah ana ing gesang jaman kula panjenengan sak menika. Awit kanepson ingkang tansah ngarubiru gesang kula panjenengan menika ingkang langkung mempesona, lan sacara sadar menapa mboten nggih nuntun kula panjenengan marang dosa. Nah kados pundi Gusti anggenipun ngersakake kula panjenengan sami ngetingalake welas asih dalem? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa nganti kodhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Wawasan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 6 ayat 27 ngantos dumugi 38. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, kowe sing padha ngrungokake aku dak kandhani. Tresnanono mungsuh-mungsuhmu, becik ana sing sengit marang kowe. Pujekno becik sing mujekake Allah marang kowe lan sembayangno sing ala-ala kowe. Yen pipimu ditapuk, ulungno sing sak sisih pisan. Yen sandanganmu dijaluk, aja awel ngulungake rangkepanmu. Wong sing njejaluk weneh ana, lan aja njaluk bali barangmu sing dicupuk wong liya. Sing kok jaluk tumanduk marang awakmu, tindakno uga marang wong liya. Yen kowe mung tresnani sing tresno marang kowe, banjur apa jasamu? Dalasan wong dosa ya tresno marang wong sing tresnani dheweke. Lan yen kowe mbeciki wong sing mbeciki kowe, banjur apa jasamu? Wong dosa wae ya tumindak mangkono. Lan yen kowe nyilehake barang sing kena kok arep-arep baline, banjur apa jasamu? Wong dosa ya ngutangi wong dosa lan njaluk bali sing padha. Nanging kowe, mungsuh-mungsuhmu tresnanono, beciono lan siliono tanpa ngarep-arep apa-apa. Ing tembe, ganjaranmu bakal gedhe lan kowe dadi putrane yang maha luhur. Awit panjenengane iku tansah sae marang wong sing ora ngerti ing panarima lan wong ala. Mula dipodo ambek welas kaya dene ramamu anggene ambek welas. Aja ngadili lan kowe ya ora bakal diadili. Aja netepake salahing liyan lan kowe ya ora bakal ditetepake salahmu. Ngapura lan kowe ya bakal genti diapura. Weweo lan kowe ya bakal genti diwenehi. Takeran sing pas madhet lan dienet-enet nganti luber bakal disuntakake ing pangkonmu. Awit takeran sing kok enggo ngukur iku sing kanggo ngukur kowe. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cetha sanget ing waosan Injil kala wau, Gusti Yesus ngersakake para murid dalem supados padha ngrungokno. Sami mirengake Gusti Yesus. Kowe sing padha ngrungokake aku, dak kandhani. Sabdo dalem ditujokake marang tiang-tiang sing mirengake sabdo dalem Gusti, sing gelem ngrungokake. Dados sabdo dalem menika sanes ditujokake marang wong sing dableg, wong sing budheg lan wong sing ngeyelan. Awit sabdo dalem ingkang nembe kemawon kula panjenengan pirengaken menika sabdo sing luar biasa lan wangel tenan. Kanthi cetha sanget Gusti ngersakake supados kula panjenengan sami nresnani mungsuh mungsuhe awake dhewe. Pripun menika? Ora gampang. Wong tresnani sing apik marang awake dhewe menika ya ora gampang. Apa meneh tresnani mungsuh. Ingkang kaping kalih mbeciki wong sing sengit marang awake dhewe. Ha menika nggih mboten gampang. Ingkang kaping tiga, pujekno becik tiang-tiang sing mujekake Allah marang awake dhewe. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi setya lan santosa anggenipun nresnani lan beciki sinten kemawon.
tanpa mawang tiangi, tanpa pamrih tertentu. Pokok men kabeh diapii, kabeh ditresnani, termasuk sing dadi mungsuh lan sing nyengiti awake dhewe, sing ngololo awake dhewe. Mugi-mugi kula panjenengan sami estu saged ngetingalake welas asih dalem Gusti menika, awit menapa kula panjenengan sampun diparingi welas asih dalem. Ambek welas asih dalem estu nebus sedaya dosa-dosane awake dhewe, sampun kersa ngapunten sedaya kalepatane awake dhewe, saengga awake dhewe nggih lajeng prayoginipun ngetingalake atur panuwun kanthi tresnani lan ambek welas dumateng sesami. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.